jaluk merang saiki. Ora entuk, tidak boleh, tidak bisa. Arep jaluk merang setibo enak ora ya wonge. Nandur kembang ben lemu kae merang jareke lemu nek nandur kembang iki. Bar ngombor sapi, ngombeni sapi, gantung sapi. Acarane ngarit. Ayo enek. Tonggo sebelah jaluk merang iki lho kok. Miduk men ya. Iki nandur kembang iki lemu iki sing ireng-ireng iki. Lah kok miduk men. Arep ngopo jaluk merang ngono? Jaluk saiki tak nandur kembang di. Entuk tidak boleh dan boten angsal, Mbak. Oh, mbak jaruk Merang iki tidak dipinjamkan atau dimintakan orang lain. Dit menuk dhewe ndak jaluk merang setibo ae lho. Wis mulya wae. Ojo Mbak iki ya ora. Jaluk setibo ae, Dik. Ora entuk. Ora entuk. Madak panganan merang ae jane arep diopo. Wis ora entuk. Iki wis ora tak kekekne wong ya ora tak delok. Wis kon mulih. Kok miduk madak jaluk merang saiki. Ora entuk, tidak boleh, tidak bisa. Lho, lha iki embermu iki lho, Yu.